Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan majelis umat Islam Desa Ndukuh ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal ngrawuhi pengausan rutin majelis umat Islam Desa Ndukuh wonten ing Masjid Nurul Yakin Blendangan Desa Ndukuh menika. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah ala yasin nyuwun dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu sedaya, mugi kula panjenengan tansah pinaringan iman Islam tetep ajeg jejeg istiqomah niku. Alhamdulillah dalu menika pengajian majelis umat Islam Desa Ndukuh dialog Ramadan dawah wonten ing Masjid Nurul Yakin Blendangan. Bu, pun ngantuk Bu? Dereng. Oh nggih. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ing mriki kula badhe maparaken sekedhik menggah nasihatipun Hatim Al-Ahsyam saking kitab Nashaikhul Ibad. Piyambakipun paring pangandikan wonten sekawan perkawis ingkang hakikatipun saged dinikmati oleh sekawan perkawis. Ana petang perkara sing isa dinikmati sejatine ya wong sing petang perkara kuwi. Napa mawon menika setunggal masa muda tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang sudah mengalami masa tua. Nomor setunggal niku Bapak Ibu. Kula panjenengan rumiyin di pasukan nom-nom ndi to iki. Enek pira iki sing pasukane. Iki manula kabeh manusia lanjut usiane. Oh, enten nika. Wonten cakruk nembe dolanan HP.
Lagi ngetik sakniki akeh ahli ketik sakniki. Masa muda tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka ingkang sampun sepuh. Pramila Bapak Ibu, kula panjenengan seusia panjenengan kepala 50 ke atas. Menika nembe ngraosaken pentingipun masa muda. Ketika tasih muda kados mas-mas sing enten Cakruk nika bebasan sare enten nggen jogan tanpa lemek kloso wae makdes sak ngorok senggar sare istirahat enten Cakruk panas udan no problem mboten masalah sebab jek enom mengkeh tengah wengi jam 12 minum air es saking kulkas ya glegak mawon ora masalah. Tapi nak pun sepuh kados Pak niki, Pak sinten? Pak Sutris, cobi ken mengkeh jam 12 malam. Mbah kunggo Mbah, dahar es sirup Mbah, seger le Mbah. Kersa mboten. Walah dredeg-dredeg sesuk sontek. Karena napa? Karena beda. Bagi kita yang masih muda, ketok dadi wong nom ya biasa. Biasa de cah enom lah. Tapi bagi mereka ingkang sampun sepuh, pun usia uzur kepala 5 ke atas, kula wis 44. Bojo kula wingi seda ya meninggal ya 44 sak pantaran kalih kula. Kacek rong sasi. Cara carane mesin ya lagi medun kodiler. Nggih to. Lagi digas-gaske. Kowe ndalalah kersane Gusti Allah wah sing ditirik-tirik sesuk ngene ya Mas ya, sesuk ngene ya luput kabeh ya. Lah itulah. Kesek dereng kepikir niku. Lah itu masa mulang antas Haji Rhoma Irama niku disendangke masa muda, masa yang berapi-api. Ngoten niku ta nggih. Pancen masa muda niku lho wis pokok ora kaya cah enom, nembe dahar mawon antarane cah enom kali tiang sepuh niku pun beda. Nak cah enom niku senenge mengkoleksi, nak tiang sepuh menyeleksi. Nak cah enom kok ndelah diundang prasmanan, piring niku ora cukup lawuh siji. Enten sego ciduk cewel, enten pupu angkat, enten sate jipuk, enten lele bakar saut, enten ndok sunduk oke, nganti sak piring mungkruk kaya Gunung Merapi niku nak cah enom. Semua berbagai makanan diseleksi, mumpung gratis Mas Wahid. Heeh les kono. Ngomah ya ora ana. Wah, leb dahar ngantek mungkruk sak kenong. Niku baru dalam menikmati dedaharan mawon ketika usia remaja suka menyeleksi. Kula riyen ketika jek enom niku cepaki bapak setengah kuintal beras ngoten niku ya angger lawe cocok ngoten ya ludes. Wah, entek le. Nggih niku Pak. Wis ora apa-apa nyat kowe iki semegane. Bahasane wong Jawa. Semega cah enom angger usia SMP SMA lawe cocok, wah semegane. Tapi nanti ketika sampun mengancik usia 40 ke atas, 50 60 niku wis selekas menyeleksi. Kok bapak-bapak ibu-ibu diundang napa niku acara waliman nikahan mantenan, bapake wis jalane wis ora kaya cek enom dikanthi ibune temle arep nyekel sate enek sate ngoten ya dilokke. Aja kuwi darah tinggimu kumat. Lah endi to bune jejerne arep nyekel ndok sunduk. Aja kuwi pakmu engko asam urat kolesterolmu kumat. Ya lah Mbok, lah sing ngendi wis kae wae garo terancam kae wae. Akhire jagung gur cukup sego kalih terancam. Kamangka nggen dhuwur meja niku berbagai macam jenis makanan dan minuman. Nggih napa nggih Pak Bu?
Lah itulah masa muda tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka ingkang sampun sepuh. Pramila monggo patra kadang kaneman mumpung tesih muda gunakna tapa brata ngelingana nak wis tuwa supaya ora kuciwa. Lha niku mula ngendikane tiyang sepuh riyen jek nom le dokai tirakate dokai prihatine ngoten niku. Ibu-ibu menawi nasihati kalih Kang Putra nggih ngoten ta Bu? Nah lengger cahayu cah bagus ayo diokai tirakate diokai meleke diokai prihatine rak nggih ngoten niku. Lah niku mumpung tesih muda, mumpung isih muda gunakna tapa brata, mumpung isih muda gunakna tapa brata ngelingana yen wis tuwa supaya ora kuciwa, ngelingana yen wis tuwa supaya ora kuciwa. Lha niku bebasan pepatah berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Niku nek ora iki cah nome ya. Nomor kali keselamatan tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang baru mengalami suatu musibah. Kula jenengan dalu niki bidal saking dalem bismillah pengajian muid malam apa iki? Jemuah pon. Is biasa delalah keng dalem sampai sini ya diberi keselamatan renek aral melintang ya rumangsane ya wis biasa. Tapi bagi mereka yang mungkin hari ini, minggu ini, bulan ini nembe nandang musibah, kados ngen berita TV, internet, YouTube, sederek kula panjenengan ingkang nembe keterak banjir, bandang, kabeh dikosek, bondo bandunipun resik, kelelep sak omahe, sak isine, sak harta-hartane, nak perlu malah sak nyawa-nyawane katut kelelep. Bagi mereka yang nembe nandang kenging musibah baru akan merasakan nikmatnya suatu keselamatan. Alhamdulillah Gusti, sinau sore mau dan deres angin. Aku urip ana pengging diparingi selamat, diparingi baik-baik saja. Nak tak bandingke ana nggon TV berita kuwi endah piye susahe nganti dicoba yang ngono kuwi. Lah niku kita akan bisa merasakan nikmatnya suatu keselamatan ketika kula panjenengan nembe nandang musibah. Lha niku mula ibu-ibu kok minggu ini wulan niki sak keluarga panjenengan dipun paringi adem ayem semsem jenjem selamet sedantenipun panjenengan kedah syukur alhamdulillah. Nomor 3, wah cepet-cepetan ini. Kula panjenengan badhe merasakan nikmatnya nilai suatu kesehatan ketika kula panjenengan nembe nandang sakit. Ibu-ibu pernah sakit Bu? Pun. Alhamdulillah. Bapak-bapak nggih pun nate nggih? Alhamdulillah kula ya pun nate. Nilai suatu kesehatan itu sangat bernilai sekali Bapak Ibu. Dalang dangu kula ki nunggu bojo kula. Kenging penyakit kanker paru-paru kata dokter sampun stadium 4. Jane ya nurut dokter kula ya pun manut.
Ora nyono no akhire ngantos bojo kula saged bojo kula wis ngantos sedo. Manut dokter ya wis dipriksake. Ken kemoterapi ya kemoterapi ping 12. Ken sinar radiasi, disinar dodone parune teng Rumah Sakit Indriati Solo Baru ya wis ping sesasi full. Kula terke wirawiri bangger bar mulih mulang. Kula terke ayo Dik yang Solo Baru piknik nyinarke jam maghrib jatah yang saleh maghrib sebab kula nyuwun sore mawon soalnya esok posisi istri masih yang mengajar aktivitas dimin pengging bar sore tekan ngomah 3:30 leren dero 4:30 ngegrab tekan Rumah Sakit Indriati sakjroning 30 kali disinar dodone nganti gosong kabeh mriki melepuh kaya wong kena knalpot niku menyinyeh betak-betake pengen berobat niku. Bar niku rampung kata dokter mriku, "Pun Bu ini istirahat dulu 2 minggu." Lah pun istirahat ruang kula ya sehat-sehat saja. Bar niku kok enjing-enjing wayah Senin sesek mendadak megap napase arep pedhot. Kula playokke teng Dokter Unsawit niku nak saiki rumah sakit Didakno napa niku angel jenenge. Nah niku kula playokke melih teng PKU seminggu enten mriko diopnam. Bar niku mantuk seminggu. Tesih delek-delek kula balekke melih seminggu. Dadi 2 minggu enten PKU Surakarta. Dereng enten perubahan, kula beto teng Jebres Muwardi 2 minggu. Enten mriku kata dokter malah dinyatakan sembuh. Kamangka tesih tele-tele. Kula ya dadi dudek. Kok malah dokternya alesane umroh, gek surat pernyataan sembuh kok ora ditandatangani iki kok digawa gawe Gusti paringono sabar. Kula beto teng Karyadi Semarang seminggu. Enten mriku kula langsung dimasukkan ten ruang ICU. Terakhir Jumat masuk ruang ICU, Sabtu Minggu dinyatakan kritis oleh dokter, Minggu sore kula jenguk teng ruang ICU. Kula sempat sadar. Kula bombong, kula semangati, disemangati ibu, semangati adik, kula semangati anak-anak kula, Bu, semangat, ibu kuat, ibu kuat. Tapi akhirnya jebule niku terakhir kali niku kula dijak salaman kalih bojo kula, pamitan, mbok menawa ngoten niku. Mas aku wis ora kuat, anakku loro penono. Terakhir kali itu setelah itu dinyatakan kritis dan meninggal dunia. Inilah namanya kesehatan Bapak Ibu. Manusia hanya bisa berusaha secara maksimal, tapi Allah yang menentukan takdiripun. Pengine ngono mangkat sehat, mulih sehat. Tapi ya jenenge wong mertombo niku werna loro, nak ora mari mati ya gur pilihane niku. Nggih napa nggih? Berbagai macam dokter spesial, profesor, dokter kabeh dikerahke. Pengen ngatasi sing jenenge kanker paru-paru karena dikatakan dokter, Mas ini sudah stadium 4, nanti istri Mas akan semakin lemah, endingnya akan meninggal dunia. Kula 2 minggu sadurunge niku pun paham, berarti aku ning rumah sakit gur nunggoni bojoku tekan kapan kowe mampu menahan saka sakite niku ngantos puputipun yuswa Bapak Ibu. Itulah namanya kesehatan. Kita tidak tahu al-maut, kematian kapanpun pasti akan datang. Mula bebasan wah kelapa sak wanci-wanci saged jeblok. Nggih Bu nggih? Kula contoke manggar, wah kelapa kembang kelapa namine napa Bu? Manggar. Manggar nika ketika masih kembang bisa jatuh ke bawah. Ketika masih dalam kandungan meninggal dunia juga ada kisahnya. Ketika masih bayek ceprot lahir 7 dina mati, contone adik kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan M Indoyadi jenenge Rohman Hidayat, karena prematur dinyatakan dokter prematur usia 7 hari meninggal dunia. Ketika masih usia remaja, anak-anak ibaratipun nyamplung bluluk nyamplung cek nom. Kula ndek kanca SMP jaman enten Sengir Jombendan,
kanca dolan, kanca sobo masjid, mangkat sekolah bareng-bareng. Cuman kula teng Jetak mriku teng SMP 1. Ndang kok mulih dikabari mati, meninggal dunia. Kamangka ijik SMP. Bebasan iku tesih nyamplung bluluk. Enten sing tesih remaja usia 30-an tahun. Kanca kula hadroh Mas Aan, kanca hadroh Pelumutan. Karena sakit dia juga meninggal dunia dalam kondisi masih bujangan. Loh niku ibaratnya nyamplung ngerti mau. Al maut, kematian datang. Malah engkang sampun sepuh mbah-mbah grup hadroh kula niku sing meninggali 4 punan. Mbah Reso, ibuke bapake Pak Kimpul almarhum, Pak Sate Kimpul niku Pak sapa nika. Terus Mbah Gito, terus sinten meneh Pak kula lali. Terus kula kanca-kanca kula yang terakhir Pak Dodo Kijing. Lah niku kanca hadroh-hadroh kula do permisi dhewe-dhewe terus digenepi bojo kula niku. Grup niki yang riyen grup hadroh Bu, tukang nyekel terbang. Blum plak blum plak blum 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 ngoten niku. Cuman pun suwe ra tau melu latihan mergo kesel san mulih sekolah kesel lah itu. Dari yang tua muda nom tua kabeh al maut pasti akan mengalami kematian. Pramila kula panjenengan monggo menika kangge ibroh, kangge contoh nak jenenge mati ki ora mburu nom tuwa sugih melarat titi wancinipun dicukupke rezekine cabut dening Gusti Allah. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Mumpung kula panjenengan tasih saged ambegan, mumpung tasih saged ngunjal ambegan, jenengan kedah syukur Bapak Ibu. Sebab kula mirsani almarhumah bojo kula niku ambegan wae sulit mergo paru-parune wis kebak penyakite. Akurasine ambegan niku pun 15 nak nggen tabung niku wis ngoses sak jroning 2 minggu. Ambegane wis megap-megap terus, kempis-kempis terus. Nyawang mesti do nangis. Niki jamaah kula Masjid Al Ukhwah ibu-ibu sing riyen nderek tuwe teng Jebres niku do nangis kabeh nyawang kondisine bojoku mesake. Lah niku mula kula panjenengan wiwit sakniki tesih ngunjal ambekan gratis, ora diselang, ora mbayar, panjenengan kedah syukur kalih Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, kula isih iso ngunjal ambekan. Ngoten nggih Bu nggih. Terakhir, hidup tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang sudah meninggal dunia. Pramila niku wonten salah setunggalipun hadis Nabi ingkang dipun siiraken. Piye lagune lali? Kanjeng Nabi dawuh sejatine mati wong nak wis mati ora bisa bali, sing amale apik getun mung sethithik, sing amale ala getun tumindak murka. Selawat sholli wa sallim iman ala ahmada, sholli wa sallim iman ala ahmada wal ali wal ashab biman qad wahada, wal ali wal ashab
mumpung isih urip ayo padha ngati-ati. Kula panjenengan monggo mumpung tasih bisa bernafas, mumpung masih diberi kenikmatan hidup, panjenengan mengke dalu mapan sari, tangi turu esuk-esuk nglilir. Jam pira to iki? Mungkin nyetel HP, nyetel weker utawa mireng. Suranten tiang gugah-gugah king masjid, sahur. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin wal muslimat ingkang badhe ngersakaken sahur sakmenika sampun jam 3 langkung sekawan dasa menit. Biayaan walah meh jam 4. Jenengan tangi gregah ngingok kiwa, bojoku jek urip, ngingok nengen, anakku jek urip, digugah diolek-olek Bu. Pakmu tangi-tangi ayo sahur. Nak sing wungu bapak ya ibuke digugah, Bu tangi-tangi sahur ayo, jangane dinget, banyune dingkrongke, anake ndang digugah. Ngoten nggih Bu nggih? Beda kalih kula. Tangi gregah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Mingok ngene iki, kosong. Mlingok noleh, kasure kosong. Iya, bojoku wis ra ana. Ngingok nengen, anakku jek mondok kabeh, durung mulih lah. Ono lontang-lontung dhewe nyang mburi omah nyetel radio wayang. Nek hiburane wayang Gusti matur nuwun. Klothak-klothik sahur dhewe, klothak-klothik buka dhewe. Alah lele sabar-sabar nongger. Jenengan kedah syukur Bapak Ibu, nggih Bu nggih. Esok buka bareng karo keluarga, buka sahur bareng kalih anak bojo, mantu, mara tuwa, itu adalah nikmat ingkang luar biasa. Jenengan syukuri Bapak Ibu. Suatu saat nanti panjenengan kala kadang akan mengalami kesepian, mengalami kegundahan, kegelisahan. Pramila mumpung masih diberi kesempatan hidup, monggo kita ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Pun niki pun 3 menit saking kula cekap semanten, kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten, numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot, petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi fathun qarib, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.